Cik Jatindra langsung jumenglung gendul-gendul. Cik, kene kira terbaca Mbak Ani. Selamat malam Mbak Ani. Mbok menawi lagi mirsani nggih. Oke, berkat terhormat Mas Omek yang punya ringgit Malaysia. Malam-malam selamat buat Mas Omek. Cakno, Pak Kolit, Pak Tun, Pak Andi, sambangan mode. Delok Gus. Gak. Gak piye to, Dek? Wong kene depor kok. Galak, Gus. Ayo to, Dek. Kae nek ditanduri ku tak daunno menesuk winae wis siap. Mau. Piye to, Dek? Biasa ngepon kok. Lho kon kok. Mangkel ngene iki tandur apa? Tinggal kapujengku janji prasetyo belum seru imbal-imbalan suarane lesung digawe kotekan suara
ngopo isak jero kadehan tok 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 dek tok dek tok Lesem jomangkleng seru balimbalan suarane lesung maneker mangung suarane ngabek isa jroning pratisan tok tok dek tok takung tok tok dek tok dek tok langsung jemangklung seru bali-balan suarane lesung digawe kotekan suarane nyabak sak jroning padesan tok tok tek tok tok gum tok tok tek tok tek tok abang ijo nek perapatan apa dik kowe jenenge setopan iya takokne ya aku lah nek putih ning kuburan apa dik kowe jenenge potongan tenane takok mana ya aku iya gondel gandul kok ora sarungan apa dik ngerti ya jelas gak roh nek iki kowe jenenge kentongan takok jek roh ya mesti toh mesti takok mana aku iya nak takok lah nek minul ora kotangan apa dik gak roh iki apa kowe jenenge rambutan ya mesti rono cak ya cek takok meneh gondal gandul warna-warna ya dik ya ya cak kading grandul kok disegetno gremo saiki dilungguh ya mau tak icek kok Gondel gandul warna-warna hatna mas anak ireng anak umat tambah dik takokno ya dik ya iya tak takokno lho cak gondal gandul nempel ning kuping dik kowe ngono anting-anting tak dole dik tak kene bondo Daud Daud itu kuwi lho tak dole Gondel gandul sing mbok gawa gak ilok dosa sing cilik yo iki kuncine Pak Gremo